Cik. Setunggal lagu panjenengan saking dulur Kupen ya, Lek. Kupen wong ngendi? Oh, Keranggan nggih. Kasunyatan. Salaman sih. Sehat toh? Alhamdulillah. Ayo Mas Edwin. Ayo, yuk. Rogo kang kajira tresno tinalining jiwa kegandrung parasmu iya kadut enak rasa taboi ben masih lu tak wewe yuk orang gampang nompo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nompo kasunya kaneng tresno kowe sumandeng wong liya puranan aku yen tinggal ke seliramu sing akeh bos nanging atiku wis dudu tuwemu oh Gusti tansah krungu apa penyunanmu muga kowe enggal aja direke atiku angin durung limo kowe gandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tompo terima kasih ati angin dudu aku sing duwemu wis cukup lalekno timbang atimu lara mergo rasa tresno ra iso dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa melilake aku sumandeng wong Mas Bimayo matur suwun kali kundo tak kira mengarep sama kok sing disawer yuk hae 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 sing amal bareng-bareng yo ora gampang nompo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nompo kasunyatane tresno kowe sumandeng wong liya puranan aku yen ninggalke seliramu nanging atiku wis dudu tuwemu Gusti tansah krungu apa penyunanmu muga kowe enggal entuk kasihmu ati durung liya kowe gandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak
aku sumandeng wong liya lilake aku sumandeng wong liya. Alhamdulillahirabbil Kasunyatan wis kapiarsa. Terima kasih ya. Terima kasih. Matur suwun dulur keranggan iki, wah. Ora sedulur kono ke lho. Kowe ora gelem maju napa? Ora mau ki sing ditokke to abang-abang ana 10. Sing Lah, dike 3000. Ora sebodo lingi nangin. Untung kancaku kabeh. Ra apa-apa Win.